Nah nggih, sanjange kok Kemaripah Loh Jinawi bumine negara Indonesia iki batang di napa? Putaran lautan tapi kolam susu niku lho. Niku riyen sampai wonten lagu niku. Cerita-ceritane raja-raja riyen nggih ngoten. Terus lembenjang-benjang putune buyut niki ngrasakne niku mboten nggih. Cekek malah mboten semerep. Tatapan menatap, harapan menghilang, jerit dan tangisan. Serakah menggila, tamak membabi buta. Adil makmur sentosa, hanyalah cerita. Terucap mantra, boko langit ibu bumi. Singgah-singgah kalah, singgah durga kalah sumingkir. Singa sirah, singa suku, singa tak kasat mata. Kabe pada sumingkiro mulio maring asal neki. Dari bangsa Kehidupan oleh semakin enak malah semakin mungkin repot. Nggih. Wong niki mawon lah Pak menawi kula mawon lah mbah-mbah niku ninggali saben mboten saged ngurusi saben malah didoli. Nggih ngoten niku mawon lah sine kan. Lah terus sok tibane buyut napa canggahe mbah niku kan wah putuku bangsa tok iki ora nutupne ning gone buyutku apa-apa canggahku ora. Marai putune bayangane. Putune bayangane dhewe mau sing soro-soro jaluke sing penak duwike akeh. Lho lek penak duit akeh nggih. Kadang kula niku sing penting nyatane niku to Pak no. Alah pinter-pinter ya buktine ra iso nuduhne. Sik kalah karo mbahe. Ya mesti. Lek pintere pinter bocah saiki tapi lek ngertine ya mangah ngerti. Nggih. Dari niku gemi saestu nggih. Kudune sekedhil gak ono. Mas. Nggih. Riyen napa wonten jenengan HP mboten wonten. Mboten enten. Shopee blonjo namung lewat HP. Mbah-mbah riyen lek ngoten paling nggih flexing mungkin. Lek mbah-mbah dhisik kan yo cara HP iki yo wis enek nganu ilmu pameling wis iso ngomongan kok jarak jauh kebatinane wong dhisik kan yo. Oh sami nggih. Nggih. Asine bentene sakniki wonten fisika mbah-mbah riyen pun mboten nggih. Nggih. Oh nggih nggih. Diucapke niki lek dolan teng sederek tebih mawon mboten ngabari mboten napa nggih kepanggih nggih. Dhisik jam apa meneh jaman cerita pewayangan ketoprak barang nek matek aji pameling sapa sing diceluk iso teko iso krasa. Bae sakti ya. Lek niki perang gonjang-ganjing perang ngoten waduh wis mboten sekti nggih. Mboten saged. Wah, jaman dhisik mbah-mbah dhewe sik sekti. Bambu runcenge wani karo bedil. Lah sakniki bom nuklir kali tiang-tiang wah Yo. Sego sing akeh diabet akhirnya lemes terus lah. Kula mak kuat ae langsung lemes sik. Wah, gulaku dhuwur balik. Lah sakniki wis panganan ora enek sing alami laku racun kabeh. Nggih racun dantene. Tanduran sembarang gak laku racun ora panen. Lah niku berarti kiamat niku asline nggih senes Gusti Allah maringi nggih. Nggih menungso ki ambak asine sing. Ya menungsane dhewe iki sing ngalami dirusak dhewe. Ha nggih. Kula nate ningali tiang napa tiang pinter sanjang teorine ngeten. Lek bumi iki ora ana menungso, engko iso balik pulih melih kanjange. Lek ana menungso ku tak cepet bubar. Piye iki aku. Ya iya, pancen dipikir sing perusak alam ya menungso. Nggih. Sampai heran. Nek jaman mbah-mbah dhisik kan kewan-kewan ula manuk diukeh. Nggih. Dadine cara enek tanduran dipangan ular cukup dimusuhne manuk. Oh, nggih. Nah terus manuk napa mboten akhirnya ngerusak hasil panen? Manuk niku nggih enten sing panganane pari, ada sing seneng panganane ular. Wow, benten jenisnya. Walang. Nggih. Jenisnya panganane ular niki dipangan tiang. Lah. Oh alah. Ula nggih. Menungso sing gragas sing kudu bilang. Menungso paling rakus. Nggih. Napa dados jin mawon, Pak?
Dadi gym. Nggih. Mungkin wah, susah nggih. Ya mboten saged ngomong kodrate awake dhewe kodrate dadi menungso arepe pengen dadi gym. Kira-kira kelakuane kaya gym iso tapi lek awake dhewe dadi gym ya ora iso. Mboten saged nggih. Kanjeng izin nggih kathah ingkang saleh. Mumet ana kula kadang nggih bingung. Sok takoni anak putuku piye ya. Kalau wingi niku anak kula nggih tangklet. Pak iki piye to kok mumet aku ndeloki berita kabeh ora usah mbok delok berita wis ora usah sekolah aku. Ora usah mikir aneh-aneh aku. Ya bener berita kuwi apik nggih ngandani kabeh ben do paham. Ya nambahi pengetahuan. Nggih. Tapi lek berita-berita sing rong wayahe dan rong ngerti bener orane aja wis. Kados diadu-adu lho ngoten rumangsa kula sakniki niku. Kula wau dalune nggih ningali. Nggih. Suara rakyat piye kuwi teng TV niku. Nggih. Aiman niku nggih. Nggih, Aiman. Kok wong-wong pinter-pinter wong dur-dur kok gelut diduduhne wong anu gak kepinterane sing didu malah dhewe malah okole iki. Nggih. Wong didelok wong sak negara kok kudu gelut ae. Lho malih. Nggih. Kula malih kemutane Pak Harto sanjang ilmu iku kudu diimbangi karo imtak sanjang iman dan takwa. Pondasi-pondasi niku riyen kan di napa istilahnya ditancep nih teng lari-lari ngoten kan. Ya pancen ilmu durek gak duwe keimanan, gak duwe ketakwaan ya akhirnya ya ilmune digunakne karo barang sing ora kenal. Tinggal nyukupi kebutuhane dhewe gak mikir kancane iki ya butuh kuwi. Contone saiki wong cilik-cilik butuh uripe moyo wis mbayar pajak. Nggih. Lah maksud duit pajak nek sing nggi dhuwur tinggi kondangan, tinggi korupsi-korupsian akhirnya jatah sing balik nang masyarakat kan yo mek saidik mek turane. Nggih. Kadang kula nggih bingung, kejaksaan niku pun sae mestilae wah saged nyita harta korupsi pirang triliun ditowo-to tumpuk pirang kubik niku kan. Nggih. Untuk mikire kadang kula kuwalik. Lho. Aku prestasi tapi kuwi kelakuan bangsat kuwi lho kok yo sik ketekan ngono. Lah niku bolak-balik nduduhne ngoten niku penyitaan lho berarti iki wong-wong penggede-penggede iki rata-rata korup kok sampai astagfirullah. Ada hasil penyitaan sing sakmono kae. Nggih, penyitaane ning konferensi pers niku wingkinge kan dhuwit ditok-tok. Nggih. Sanjane cash lho Pak No. Lha niku lek sak omah mawon wonten Tumpuk-tumpuk tumpuk-tumpuk. Bah lha kuwi lek dingge pendidikane lari-lari nem terus ndamel pabrik napa-napa nggih. Mboten nggih mau dididik dados petani profesional napa pripun. Nah, tapi kula nggih mboten semer dados penggede gampil mboten. Awake mawon kula ingkang gedhe. Gedhe atletis ding kula, gedhe atletis. Jadi penggede lek gak godane gede lek ra kuat ya akhirnya ya kuwi. Mau ngani bangsane dhewe kuwi. Nggih, kadang niku sedih nggih sangat, emosi nggih sangat. Tapi mboten saged napa-napa. Ibaratnya wong cilik padha karo kodhok durung kae nek kangkung-kangkung tok ya ora iso berbuat apa-apa. Nggih. Napa mboten wonten kiai napa dukun ingkang nasionalis ngoten to? Beh. Nggih. Mas kula ya wangel ya arep muni piye-piye kok wis kadung ketekan dhuwitne ya iso wah. Pikire. Nggih. Sakniki rata-rata sing nomor 1 ya panggah dhuwit. Dhuwit niku. Wong sakniki demite pesugihan kalah kathah kali koruptor. Paling tuyul angsale pinten namun. Nah, paling minggu sanggon dijikuk sak lembar, lembar. Setahun paling angsal 2M 3M. Nah. Lah iki bayah ngalah-ngalahne tuyul
sate ngoten. Kuwi Kan iki sekali njikuk ya wis tetenan. tetenan ya. Nek gak ngono mil-milan. Lah nggih. Mil-milan. Ya Allah, tuyule kalah. Berarti udah lah jeneng kula lokne kan. Nek kepanggih. Kas, kowe ra sekti pisan. Kalah sekti sekolahan. Cara kerjamu wis ketinggalan zaman iki yo tuyul. Lah nggih. Kowe sekali kerja untuk piro, tapi koruptor kowe sekali tanda tangan kowe wis. Bah, kathah langsung. Gue mboten tertarik akhirnya lek napa pados pesugihan, mending Jadi- belajar koruptor Mas. Wis sugih lho. Ya kuwi generasine muda wis duwe niat koruptor ya. Mboten Pak Nek niku misale pun sakniki kalih duyul napa kalih pesugihan tumbal gitu. Dados tumbal dados napa? Koruptor no dados tumbal. Mboten to. Wong paling nggih napa? Hukumane nggih mboten hukuman mati. Mboten. Keluargane nggih ditinggali duit kathah. Misale kula lah korupsi mboten sate lah sakniki 100M mawon. 100M wis to tenang ae anak putuku, aku tak mlebu penjara. Aku nek kono ya penak-penak. Aku ya penak ae engko tak ndelok TV, nge-gym napa terus bar niku sisane duit niku gawenen sekolah, gawenen usaha. Nah, timbang aku maco nek sawah pirang-pirang tahun gak kena tak nggih nyukupi bayar sekolah mah aku ngono. Lah ini ku tok menawi lek mboten kan ditumbale anake malah mboten saged ngrasakne Nggih. dados patine. Dados susahe kan nek menawi Niku golek pesugihan. pesugihan. Nggih. Nek koruptor kan sing Mboten. nanggung akibate sing koruptor tapi Korupsi anak mawon. putune jek iso nikmati malah. Nggih, mboten mlebu neraka, sing mlebu neraka namung si koruptor mawon. Yang bangsat. Lha iki nyambut jam pinten iki? Oh, engko. Ah, nggo. Mun. Usulnya betul. Nggih. Ya kan semangat Pak Non. Nun. Pagi ini kabut berbau asap, sawah retak, sungai mengeruh pekat, orang berbaris antri sembako, dipaksa senyum